Ya ini tuh anak ada sedikit tutorial mau pemasangan kulit kendang, tutorial pemasangan kulit kendang atau memangkis kendang. Nah ini nganu proses selanjutnya ini pasang di kendangnya, ini dipatok paku dulu biar nanti gulungnya ini. Lulang apa mas itu tadi mas? Lembu, lumelang sapi. Para pemula yang ingin bisa mangkis kendang, ini caranya. Tapi hati-hati dikul ya. Bisa mangkis sendiri. Patok lagi.
mansu minggah durga kala sumingkir sing asirah sing awulu sing aten kaset mata sing tenggak sing suku sing bau kabeh padha sumingkira mring telenging jala nidi nggodha lan ngrencana apane ingsun yo sejak tining urip dumatiku saka henu hanang heninging cepta sing sono ing tawang tuwang prajaku sinebut pura kencana bebetenging rajek wesi